Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, hari ini tuh teman-teman ya, aku sama ibuku mau nanam jahe kemarin yang apa itu namanya? Panen yang di depan di polybag rumah itu. Itu kan ada jahe tuh teman-teman, banyak dapat ya, lumayan banyak jahe sing cilik gitu, jahe tutup jahe apa, jahe putih, jahe putih. Ini mau nanam jahe. Jeruk wis diunduh ae. Lanjut. Bisa. Engko ngepek siji. Lomboke. Iki lombok sing saben iku ya, Mak, sing. Lolor. Sing saalong ya wis tip. Tik. Ambek adekku. Deh, ingin ku golek opo, golek tomat deh. Golek tomat, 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 tomat tu, tomat tu. Nalur, aku kating golek tomat. Tomat iki awet, yo. Gak gampang bosok nu rumah yo. Wes bosok di pangan jodot. Mak sik kate maju lur. Kita antar pinggir wetan kono, kae. Aku tak kupluan aja pilih. Oke, aku ngelak tomat. Tomate dijarne ae woh-woh dhewe lur. Iki tomate wis jaman dahulu kala sik woh ae. Udan kena udan rontok tapi tomate gulur api ngono lho atos enggak gampang bosok ngono kae iki masih di dalam di njopo yo enggak gampang bosok.
lewat kene. Aduh. Mati wis berendilan. Loh, timune rek eman. Wis tuwek ta iki. Timune. Wis tuwek koyo aneh. Dulur. Wis tuwek apa sik enom iki? Njaluk siji. Nang fit winginane kok timune ora dipeki sih mak yo. Apa? Timun. Saiki wis tuwek-tuwek lho. Lho ngene iki kan fit winginane rene kan gek enom paling yo. Wis kuning-kuning. Iki bedhek sing gawe winginane kok ta? Heeh, wis sakjane bedheke. Lah ancene. Loh, ya iki kaitan biyen ta? Oh. Winginane to lha iki. Oh. Sing ngusungi pring ndek iki dulu. Iki lho. Ngusungi pring ndek iki dulu. Kitane. Iki. Nisor-nisoran ya rusuk. Tomate yo kayak lumayan omak yo. Akeh tomat. Ya aku iki wis kena pangan paling yo. Heeh. Yen iki masuk wis tuwek, Mak. Tuwek ah. Lah yo fit pingin lo kok ora dipek emang. Lah ora ya wis rumangsa elek ngono nduk.
kan nek sok mono yo gek kena dipangan. Aduh, saya kira blusuk-blusuk. Wah, iko apa? Kayak temun suri. Temun suri. Mati sih, wahai, kayak telur, nggak kayak sambal, nggak kayak sambal. Ini, aduh, mencret. Ini kita tak degne ya lho mbok anu rubuh ini iki. Hah? Didegno ah. Heeh. Iki ono. Tali ini tomat. Hai, pisang langsung rubuh. Kata kembang loh. Masih nak kembangnya. Moga-moga gembel. Pas larang. Sik tak talenan iki.
jajal sih. Petik jeruk situ ay. Ini petik parangnya. Nah, ini mau ambil jeruk ini teman-teman. Wes, wih, malah jatuh. Lihat merah lagi apa enggak ini, biasanya lagi jeruk ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit kecut. Irungku di leponi apa tadi lor lor kan. Enak tapi lagi ono kecut titik-titik ono kira. Kayak apa cuma? Mantap jeruk ya. Enak. Habis lir. Aku harap nantur jahe. Oleh sak mene lumayan. Lagi jahe merah enak, jahe putih, jahe apa ini, jahe yang celik-celik ini jahe apa ya? Cuman nganu apa sih, Mak?
Iki digawe rong larik ta? Gawe rong larik ah. Kayak sak larik apa rong larik sing pinggir kono mbek ping ruwetan ngene iki. Dulur cilik tapi wis uwuh lah. Ono pentile. Iki pentil sik cilik-cilik. Ya. Iki yo ngono. Sing dhek kono wis gedhe-gedhe. Emak. Dolono kabeh. Apa ne? Ikene. Jalur. Iki gembel iki yo sing pojokan iki koyok sing ndek kono nomor 2. Jalur gembel to. Gede-gede. Ku sing pinggir kono makai. Suara mbok arit, teman-teman.